Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula hormati, para keluarga, teman-teman ingkang bagya. Sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Kang Maha Agung. Ingkang sampun maringi kita sedaya nikmat lan rahmat sehingga kula lan panjenengan saged kempal wonten dinten niki kanthi sehat walafiat. Selawat serta salam sumangga ugi kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya kempal wonten papan menika kangge sareng-sareng mirsani adicara temu mantenipun Dimas Ayu Maya putri saking Bapak Glen kalian Dimas Bagus Liser putra saking Bapak Aren. Saderengipun kula dados pranatacara wonten dinten niki badhe ngaturaken lan tamaning adicara sakmenika menika. Setunggal pembuka, kalih panggih temanten, tiga bantalan, sekawan ngidak tiga. Gangsal nyembah suku, 6 sinduran, 7 dolangan lan ngunjuk teta, 8 kacar pucuk, 9 bobot timbang, 10 sungkeman, 11 penutup. Para rawuh ingkang kula hormati, adicara kaping pisan inggih menika pembuka. Sumangga adicara menika dipunbuka sesarengan maos Al-Fatihah. Mugi-mugi adicara samangke saged lancar. Amin. Salajengipun adicara kaping kalih panggih temanten. Sakmenika temanten putri micil saking papan anggene busanani awak kangge kepanggih temanten kakung. Adicara kaping 3 inggih menika gandawan. Manci adicara kaping sekawan inggih menika ngidak tigang. Adicara kaping gangsal membah suku temanten kakung ingkang pun tindakaken dening temanten putri. Adicara kaping 6 inggih menika sindiran. Lajeng dhateng adicara kaping 7 dolangan lan ngunjuk tirta ingkang pun tindakaken temanten putri kaliyan temanten kakung. Adicara kaping 8 kacar pucuk ingkang nggadhahi makna manawi temanten kakung ngadah kewajiban nafkahi keluarga. Lajeng manci adicara kaping 9 bobot timbang. Salajengipun inggih menika adicara sungkeman temanten kakung kaliyan temanten putri dumateng bapak kaliyan ibu. Para rawuh lan keluarga temanten ingkang bahagia saking pangestu panjenengan sedaya adicara panggih temanten dinten niki saged rampung kanthi lancar. Kula aturaken matur suwun ingkang kathah dumateng panjenengan sedaya. Salajengipun kula dados pranatacara ngaturaken pangapunten ingkang kathah menawi kula wonten kalebatan lan ugi babagan ingkang kirep trep dumateng panjenengan sedaya. Cekap semanten atur kula mugi-mugi Mbak Maya kaliyan Mas Besar saged membangun keluarga ingkang warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.